cemplungke neng kali boyong. Seret cemplungke kali boyong. Ora wangsulan kowe. Setan. Cemplungke kali boyong. Yen perlu lebeke kali boyong ben mudhar. Ji. Namung tasih gesang Ndoronewu. Diblebeke kali boyong ben mati. Sampun bongko kowe. Tangis! Kurang ajar. Pisan iki perkara karo aku. Colke. Ndoronewu. Menika Ndoronewu. Kita. Ijo. Sampun kepake. Moga-moga kula aturi majeng. Kowe Iya. kowe tau terus Ji, kabul kawusanane piye? sampun jebul Mas Roro Kencanawati menika dipun glandang kalian Sutadi. Dipun beto wonten pakem. Njur Nggih. Sekawit piyambakipun menika mrina. Piyambakipun boten angsa menawi Mas Roro menika kula beto wangsul wonten ing waru mriki. Rening piyambakipun wani nggih nuwun sewu. Sutadi kula pejahi. piye? Sutadi kula pejahi. Sutadi wis mati. Sampun. Wis mok pateni. Sampun kula seksinipun. Kula piyambakipun ugi sampun Bodoh kowe. Sutadi mbok pateni. Bodoh. bodhonipun dos pundi, Ndoro? Kok ora matur mau-mau. Inggih. Inggih. Ning lak sampun lega penggalipun Ndoronewu Galigajaya. Dados dukanipun Arem Ndoro. rasane Mboten namung Sutadi. sapa? Keluarganipun kula tumpes. Bapakipun. Wiro. Bapakipun inggih kula pejahi. Wiro wis tok pateni. Sampun. Menawi tiang sepuhipun ingkang setri dereng kula pejahi. Tasih nem, Ndoro. Menawi badhe pun kersakaken. Aku wis cukup karo Kencanawati. Oh, ngaten nggih. Ning aja lali. Nggih. Si Bandini Nggih. karo si Sarwati digoleki. Kudu ketemu. Kersanipun Kuwi calon garwaku. wah, menapa nggih? Piyambakipun menika mlajar saking Melu mlayu. mlajar. Mula kudu tok goleki. Oh nggih. Gedhe ganjaranmu yen kowe iso metu. Oh nggih, sendika yen ngaten bareng kula nyuwun pamit. Aja kesuwen Ndoronewu budal. Yo, boleh. Ayo, Kak. Lho, boten. Jenengan wonten mriki kemawon. Monggo. Ayo.